Yuk, kanca-kanca. Spesial kagem Mas Eko sekeluarga Surabaya. Kagem Bapak Ibu ingkang lenggah wonten ing Kilen Ler monggo pun sekesaken. Layangmu wis tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu drenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga tekan semin tak goleki ning kepriye maneh mergo kananku cahayu enten nono tekaku ora maido sapa wong sing ora kangen ada bojo pengen turu angel merem ora maido sapa wong sing ora drenyo ra kebetho sawetara pengen wero percaya aku kuatno atimu cahayu enten nono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepriye maneh mergo kahananku sayu enten nono tekaku asik la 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 ora maido sapa wong sing ora kangen ada bojo pengen turu angel merem ora maido sapa wong sing ora drenyo ra kebetho sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cahayu enten nono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning
kepriye maneh mergo kahananku sahayu entenono tekaku cahayu tansah kuwatno atimu